Nyampleng. Nyamplenge pol ya. Gucil ngono. Iki wae. Gawe iwak. Iwak kerupuk. Gawe iwak. Bar kok pasar madange ning omah ora madang ning warung. Arep madang ning Pak warung ya. Wong sitok poso. Kon madang ning warung. Iya Ya sitok. ora wani. Sitok ngenteni ning jaba. Sitok panganan sego. Kok kon madang ning warung. Gak iso. Angger ning omah madang lawe sak lau-lawe. Gobios. Wis kurang. Siki. Wae ya iki. Sing sitok panganane kuwi. Kuwi lho panganane sitok. Kok kon mandek nang warung piye ta ya? Wis ya lur, terus nek aku madang sik.